Ing sembakiring kula kapara risang amar bengat. Sahanan ingkang mringkanan sihing kasih ong Namastu Purnama Sidhem. Aum awit namastu silat mring iwang jagat karana. Sirang tandha kamsisaning bisana. Sana sinamunang ning kula pestu maksih lestantun lampahing Buddha. Jinantur tutur katela tura tulap. Mira Radeng Paradya winursita ngupama prameng niskara karantadya tumiyeng jaman Purwa. Mangke tekap masananing gebita tawung renggeng pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung manggeng panggunggung. Sang Purwengkata segebyar dumadine wayang Purwa. Purwakaning kandha linar runtuting basa dongeng krama sura sesih narasaya karaos. Mulajari urang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa rumangsani lur jalma ngilukaca. Jarweh wrusna kucang carita becik wis gumelar. Jroning pangkene ranjaya Ki Jatri amrisani pagelaran inggih Purwa. Surya Candra Daru Hyang Kartika wis kinur putrate kawasa sahari ratu angidri bawana prata ing Duksina gilir gumanti teman dadi pitanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tunggulan mangkar tumangkar kaya isine rambut kaya jawah pati kembyah dadi padha kutu-kutu alang atoga burono wono miyang burontu ya dadi obranan tanpa wicalan padang terwangan sari sang Hyang renawi kekarsa merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing kalingan bukir abang merngangah lamun keksayah dilat-dilata bumi saya dangu sumurup Sang Hyang Arka watasa blakanan kurene abang ismu jenar kaperbawan sinaring Sang Hyang Basanta tanem tukaton ijo uru-uru yamaku gurung kebiru moyo-moyo pucung gunung kene malah danu kasil ring praban sun lenggan lenggur nganti kaya gunung makutha mega tanpa wis dangu salah kawula dasih dene warsa apa ya buka garap Tegal sawahe kang lur tamono dadi sambi sendonan sindenan mikul garulugune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan Samarawangi Sang Hyang Arka sedang isa inggil wis katon melok sinaring jagat dening kiblat papat lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang sami rebut yudha rebut teja rebut kekuwung parendri datan wonten ingkang amadhani kekuwung ing praja negaring Ndorowati ya negaring Ndoraka nun inggih garis 142,000 jangkep tinega krana negaring Ndorowati ing Ndoraka ing Jenggala man dumadi saking puluh-puluh bebanjaran sinasapan kaya berawit nampi ombak samudra binangan kang tanpa wagut pegating kemaningal kapantuk urut Jakarawala wane-wane cekreng wisik sawenah kineping jurang corong kinepung guwa sirung kinarya suswing peksi lawet lan sarang burung wonten ugi pasisiran tersastra jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyu kaya-kaya karang kidul royo-royo ning klopo bawi subur wasiter mapur satengah dinandur pangkar tumangkar kawriyan dadi gunung-gunung bebanjang rangsang langit lenggak-lenggak lampe din mijil saking sendang-sendang ning tirtane ilene pinara para mlayune trampi waduk pinentung-bentung kinarya ileni sawah yang pategalaning Naraka Semua mokal pangling taten basa datan ana bumi sak cengkeng sela sedati nanduran kang kapipan Betari Sri Dewaning Boga anggelar pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinangka pratiwi pategalan 30 wijaya ingkang rembuyu gegodhongane ambek kowe nganti kaya manglu-manglu wit-witane polo kapendhem polo kasimpar polo gumantung sadotan kuciwa cinawi tulang kang maweh sarasaning diri ing raja kaya iwen sansaya ngrembaka lamun wangaglaring mangunan lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dhewe-dhewe datan ana carane kandhang nggrancing palang labet tebih saking tindak Durjana cuti samya sayek seka kaptya kariluhuring rusa bangsa tuwin negari Ndorowati Ndoraka wana gunge bange gunung agung rineksa lestari urun tumurun rah tumerah sada dadi urug-urugane lingkungan langkung-langkung lamun tinali disampun-sampun disanggeman sepen tebih saking tindasan sesinansaya wada winodananing macinamatan dewi dinayan suwiji-wiji semapan sejati janji bandhut pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa babar karya genge binasake negaring Ndorowati lan semua lagi manjing marang jaman cana panjang munjung pasir pawukira jinawi kemari pakar tata tata raja dasar guru kang gedhe buri padang jagat dhuwur kusetur watu kuncarane tata kasih sering manca praja sinten to wau ingkang asta busananing adil bangsa negaring Ndorowati ya negaring Ndoraka manangkira den ucap dasa maning Sang Nata dasa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Nata Prabu Narayana ya Sang Padmanaba Nalendra papakuning bumi ingkang anggung jejegaken katamari sajaga lenggahning madaning Damparjana ora mantra-mantra sipate ngubathara yah dewane kabagyan Sang Hyang Bathara Wisnu Angijawantah binayang bayang Sang Hyang Purhapsara Hapsari kawis pepandir sagung kang samya semewa manggung ketanggung jaka maloro-loro kang samya ngampil pacaring keprabon yayah ruping samudra ing daratan mimadatan kanton miswanipun Sang Hyang Anung tetunggiling praja negari ing Ndorowati miwah Sang Hyang para putra miwah kadang ananging menika tawananipun sowanipun putra Ndorowati satring marang Garuda nggih Sang Raden Samba Wisnu Brata ya Kusuma Kilatmaka Satria bagus tanpa cacat nalika semanten kepareng sowan lenggah wonten sak pengringkeng Rama Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna widados sumambung bisawanipun Senopati Ndorowati satring garba ruci kadang nata satring lesan pura Anengge Sang Raden Arya Setyaki ya Tambak Yuda Yuyudana Kresniwira Singamulan Jaya ya Bima Kunding Satru kanthet ngeyet bengusit ulur gritu mangke kuping kiwa tengen nadanta duduke tatan sepira nanging kadigdayan kasekten luwih bebasan natamen dajina lumenter tumbak bengkung siruduk bungkung lodatan mokal didadosake bebenteng ing praja tinanggulangi negari Ndorowati. Datan kanten pisawanipun pepate negari Ndorowati pidaleming Widara Kandhang anengger Kyana Patih Udawa ya Sang Kresnengkara nalika semanten dupi wis katingal pinuju rawuhipun wong agung ing Mandura Kadang Nata nalindring Mandura Sang Prabu Baladewa ya Sang Prabu Balarama ya Sang Kakrasana ya Waneng Pintawasi Jaladara ya Sang Karsana parenggal tidem sinemadaning pasewakan negari Ndorowati nadyan kukudungan datan nuntung obah samirana datan lumampah kabeh arsa mung swaraning pradangga miwah pangli ing paranggana nalika semanten dadut tintrem kawontenan nyarengi gandha arum babaran saindenging pasewakan martelaken bilih pandhita ing saka lima sampun kemareng lenggah anengge Sang Tapa Begawan Duru ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Baratwaja Putra sigra murwani pangandikan dados kumangglung ing pandika Sang Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Padmaraba ingkang dereng kababaring lisan. Kresna sinanging mangglung pintonaken Srinalendra Samedar Sabda alun ngandika Sritina ning pasewakan busana maneka warna Bagus petek Udyana Yang Banjra Sarwarokwa Rengging manik Nara Narawata Ana Obro prabanya kang sumerat kenyaring beca laliwaran let ki laji sireng adit Wimbo kekanda mre Katyo peng ma ruta mando saparan mangambar kongas Lamun sira angga guru kaki Amelia manungsa kang nyata ingkang becik martabate sarta kawruhing hukum kang ibadah lan ngirangi syukur oleh wong tapa ingkang was Lan mikir pawehing liyan iku pantes kuranana kaki sartane kawruhana. Niwang Agung muga tansah ngayomi marang Praja Ndrawati sak isine. Ora mengkoto dhisik Kakang Patih Udawa. Ayo ndadekake kaget pengelira si Kakang Patih Udawa. Dene sira ingsun pijana ngarsaning manira Kakang Udawa. Baunuk nunut ngriki sinuwun dewaji sembahan kula. Pengayoman kula ning Madupada Prabu Ndelahan Gusti kula Sang Dewaji Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wanter sabda tama paduka sinuwun nimbali dhumateng ingkang abdi kepatihan. Sinuwun ing jawi sanget watosing manah pindurun salembuk nanjering alun-alun. Kumitra caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka Sang Sinuwun tebih saking raos kemarasan. Dewaji sembahan kula. Pengayoman kula wonten Madyabada Prabu Ndelahan kemareng kula nyadhong dawuh. Baunuk nundut mriki. Ya ya. Kadi paranggon sira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun. Paranata-tata rakiting kaprajan negara Ndrawati mara diagiatur kelawan panjenengan ingsun. Samendang aja nganti ingkang karemben Kakang Patih Udawa. Nggih sinuwun. Menawi paduka dangu bab tata rakiting kaprajan tartentu sadotan badhe angujiwani. Para kawula samya jayeng seka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negaring Ndrawati. Mendhahipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenya sami gegladhen ulah kridhane kaperang. Sawanji-wanji praja paduka tempu marang muka tartun boten badhe kepuk kanca paduka Gusti kula Sang Nata. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Baunuk nun ingkang abdi kepatihan remuk kasawura putung sumangga kabandhem sinuwun. Kawula nut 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 ngriki. Gawe bombong gawe mawar menggal ingsun teka jangkep kang dadi aturira Kakang Udawa. Ora liwat prayogakna sartane pakaryan ingkang utama tindakna selawase urip. Nggih sinuwun, menapa ingkang sampun paduka dawuhaken nedya kula candhi kejimat. Namung dering lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk ngarsa paduka dalem Sang Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Ya ya sira atur bekti lawan ingsun tiba sepadha-padha Kakang Udawa ora lan prayogakna nggonmu lungguh. Nggih sampun boten kirang prayogi sinuwun, anggen kula sowan lenggah wonten garing Ndrawati dinten sakmrika. Setyaki padha kanthi raharja sak praptamu sawise siadi sowan ngersaning pun Kakang. Tansah bereng dadaning Sambikala, Koko Prabu. Sowan kula tebih saking Rubeda kalih sing Sambikala. Jenaken ing karajaran kayuwanan. Kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya ya Setyaki. Siap diatur bekti lawan pun Kakang. Ora lan pangestripun Kakang wae tampanana Yayi nggarba ruci. Sampun kula pundi. Nggo jimat paribe ndayana kasantosan Koko Prabu. Ora lan prayogatna Setyaki. Sampun boten kirang prayogi. Anak anengan nindita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandheng ning pangucap. Nanging kababaro dadi pakarti. Samba Kusuma Kilatmaka Wisnu Brata. Anak lanang cah bagus marang Garuda padha kanthi raharja sak sowanmu. Ana ngersaning pun Rama dina sak mengko ana ing sitinggil Binaturata negara Dwaraka iki. Anak lanang cah bagus Samba. Tansah pinawi kadadan ing Sambikala Rama Prabu. Sowan kula tebih saking Rubeda kalih sing Sambikala. Kepareng kula sowan ngaturaken sembah sumungkeming mabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Ya ya Samba. Sira atur bekti kelawan wong tuwa, ora pangestu wong tuwa wae muga tansah ndayani kelawan laku jantramu. Nggih. Sampun kula pundi dadosna jimat. Pareng pangestu paduka nedya kula cancang kuceng weni dumeweng wijang rumeketing werdaya Rama Prabu. Iya. Lan tatanan barisaning para wadyabala sartane para kawula ingkang padha gantung sibuh aja ana nganti ingkang padha sawur manuk. Jeng ingsun nedya mbabarake Sartane enem brama wigati ning masewakan ora liya mung bakal andangu kelawan sakarawe Koko Prabu Baladewa kelawan Bapa Werban Durna. Nggih, menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu kula mboten badhe suwala. Bagus anakku lanang Sombo. Nun mangke Koko Prabu sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Baladewa ing Mandura rawuh wonten praja negaring Ndorowati. Ingkang rayipun nata Ndorowati Sri Bathara Kresna. Ngaturaken asung masegan pana krami twin pambagya rahaja mugi tansah kunjuk nyartani dumateng karawipun Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu Balarama. Jagat pangestu ora wiyaptur jagat Pandhendra Jala Dewaku. Iya, Yayi Ndorowati ya. Nalikane semono bombong penggalipun Kakang surasaring manah siadin dangu kelawan misuwanipun Kakang ing Mandura ning Praja Ndorowati dina samengko iki. Sowanipun Kakang slamet ora ana alangan suwiji apa. Tansah kalih sing grubeda adoh saka bebaya ora ana alangan suwiji apa. Nggonipun Kakang sowan ngersane Siadi. Satane Siadi ngatur kesung pasegan panakrama lan pambagya raharja wis ndak tampa akarya bombong tiasipun Kakang. Sartane marem wontenipun Kakang duweni kadang kaya Siadi Yayi Prabu Ndorowati. Inggih. Ya. Ya mung Yayi. Pun Kakang ngaturake salam taklimipun Kakang muga katur ngersane Yayi Ndorowati, Yayi Prabu Kresna. Inggih, Koko Prabu sampun kawula pundhyakarya cundhaka panglingga murda mewahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kaprayogakaken kasekecakna lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Ya Kresna kaya wis ora kurang kepenak. Praptanipun Kakang ana ing sitinggil Binaturata Praja Negara Ndorowati dina samengko iki, Yayi. Nun mangke bapa, Bapa Werban Durna. Sakrawuh paduka Bapa Werban Durna ing Sukalima, ingkang putra punata Ndorowati ngaturaken asung mudya pangastawa mugi kunjuk. Oh, asta kuswala sila bertapa. Kentos warugi pol mancar-mancar do nek dungul wan alas dadi alas dadi wana. Kula ntoni nggih nggih anak Prabu. Sakalang bombong wilawanipun manahipun ingkang bapa ing Sukalima. Dumi kula tampi dolan paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih. Wonten madaning sitinggil Binaturata negari Ndorowati dinten sakmenika kepareng wilujeng misuhanipun ingkang bapa mboten manggihaken setunggal menapa kalis ing sambi kula tebih saking grubita kepareng kula ngaturaken sembah. Ngaturaken salam taklim kula mugi tansah katur kunjuk ngresa paduka anak Prabu Ndorowati, anak Prabu Kresna. Inggih bapa remban sampun kula tampi akarya bombong tiasing penggalih kula. Mboten langkung mugi kula ngaturaken mugi tansah sekeca lenggah paduka Bapa Werban Durna. Oh, sampun wonten kirang prayogi nggih. Sombo, wonten dawuh Rama. Wong atuwamu Mandura sartane yangmu ing Sukalima uga rawuh. Mbagekno, nggih. Nggih. Wah Prabu Baladewa, kula ngaturaken sembah sumengkeming mangabekti kula kunjuk. Ya, Sombo tak tampa pangestune wong tuwa wae tampanana. Nggih, sampun kula pundi. Kanjeng Hyang Durna kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Oh, sambah. Kowe atur bekti karo wong tuwa ora pangestune wong tuwa wae tampanana ya, Nggih. Samba cah bagus. Nggih, Kanjeng Hyang. Mboten langkung kasekecaken lenggah paduka pepundhen kula kekalih. Ya, Samba ya wis ora kurang kepenak. Oh, kaya wis ora kurang prayoga lungguhku, Samba. Sinuwun sinuwun Mandura. Kakang Udawa. Nggih. Bekti kula kunjuk sinuwun. Kakang Udawa ya tiba sepadha-padha. Ora Baladewa uga ngaturke sungkeme Baladewa basaku katura muga katur ngersane Kakang Udawa. Nggih sinuwun. Sampun kula pundi. Koko Prabu kula ngaturaken sembah. Setyaki ya pangestuku tampanana Setyaki. Nggih Koko Prabu sampun kula pundi jimat. Mboten langkung prayogaken lenggah paduka. Kaya wis ora kurang kepenak. Durna ora sabageke. Lho. Aja ngono to Yayi Mas. Wis ben kula mangkel karo Durna. Agi ora kanca kula. Nyawang raine kok sengit-sengit to. Kaya pengen ngantemi. Ngantemi. Sing cetha nek krungune ngantil ngono lho, ora. Monggo Koko Prabu Kresna. Iya, Setyaki aja padha sahur manuk. Mboten, namun Saur peksi. Lho. Engko sik ta iki pasewakan aja mbok nggo Gojek. Mboten. Kula nedya setiti ati-ati mituhu dawuhipun Pak Guru. Lho. Monggo. Nun mangke Koko Prabu. Sewu-sewu kelematan kula tadah wadana mbok bilih kula nganggep lancang. Anggen kula ndangu kelawan rawuh jengandika. Saestu tuwuh tandha pitakon sak lebeting manah kula. Dupi kula ngawuningani rawuh paduka Koko Prabu Baladewa. Sareng kalian bapa Nemban Durning Sukalima menika sejatosipun wonten wigatos menapa? Kresna wonten pangandika ingkang adhawuh. Waleh-waleh apa Yayi? Sepisan sawanipun kakang kita tinju marang karaharjan Yayi Prabu Kresna. Sakadang kadeyana ning negara Ndrawati, sak putra-putra Ndrawati. Nayaka punggawa miwah kawula negara Ndrawati. Ndak sawang katon tentrem endah. Regeng ayom ayem tata titi lan tentrem. Ora ana alangan suwiji apa sak indenge negara Ndrawati. Inggih, matur sembah nuwun. Ya. Dene ndungkap angka loro. Sawanipun kakang iki pancen ana wigati. Ana atur saka Yayi Prabu Duryudana sing bakal diaturake ngresani si Adi Ndrawati. Mula kang saka kuwi gandeng mratanipun kakang ning praja negara Ndrawati iki nganti pini sepuh saka negara Ngastina ya kuwi Bapa Bandurna. Mula kabeh atur ndak pasrahke marang Bapa Bandurna supayane mengko aja ngasi enggok ing ngatur saka Yayi Prabu Duryudana sing bakal diaturake marang ngersane Si Adi. Mula kabeh mono purba asisana ngersane Bapa Bandurna. Oh iya. Bapa Bandurna tumuli kula aturi paring dawuh. Menggah menapa ta ingkang dados wigatos rawuh paduka sumangka wonten praja negari Ndrawati. Wah, estunipun mekaten kok, Ngger. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang bapa Tadawadana kula nyuwun pangapunten krana kula sampun wantun sowan wonten ngarsa paduka anak Prabu Ndrawati. Kepareng sepisan sowan kula mriku tetinju dumateng karaharjan paduka anak Prabu Ndrawati sakadang kadeyan wonten praja negari Ndrawati. Nggih, matur sembah nuwun. Iya. Dungkap angka kalih. Sowan kula menika namung nak yenaken menapa ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Duryudana. Napa ingkang dipun aturaken dening putu kula Lesmana Mandra Kumara. Jernyatanipun nuwun sewu. Sowan kula wonten mriki menika namung litasinambung saking putu kula Lesmana Mandra Kumara. Ingkang rikala semanten nangis-nangis. Dados sowan kula menika namung nuruti dumateng panangisipun putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Nggih. Kenging punapa dumateng anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Ah, dados ngaten nggih. Sepisan kula nedya lanjaken rumiyin, kula nuwun sewu. Menapa wonten praja negari Ndrawati menika paduka anak Prabu Kresna menika kagungan putra ingkang nedya nedheng dungkap dewasa. Cara-caranipun sekar utawi kembang menika nedheng mekar-mekaripun tartemtu kathah sakathahing kumbang ing nedya angisep madu wonten sak telenging sekar menika kula wau. Menapa paduka kagungan putra ingkang nedheng dungkap dewasa, Ngger? Inggih utaminipun setri, setri wedok. Masa iya putu kula Lesmana seneng lanang. Mungkin lah kados kawontenan ingkang mboten prayogi-prayogi, kawonten ingkang wonten ing jaba-jaba, mo kula aturi paring dawuh. Jagat Dewa Bathara. Bapa Remban wonten dawuh. Panjanestu leres. Engko saiki do guyung apa ta ki? Arep matur ngersane ratu malah do cengengesan. Pripun Bu Kurban? Pun mboten napa-napa. Santai mawon kok, Ger. Nggih. Ya mung rada ngurangi fokus. Santai mawon pun. Matur mawon ngersane Kyai Prabu Kresna. Nggih. Bapa Bandurna wonten dawuh. Panjanestu kula gadah anak kula ingkang nedheng dungkap dewasa. Inggih menika pun Purantawati. Oh, menawi ngaten cocok. Kalian menapa ingkang dipun ngendikaken anak Prabu Duryudana kalian menapa ingkang dipun aturaken dening putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Nyatanipun oh mugi dados ning kawuningan, Ger. Putu kula pun Lesmana Mandra Kumara menika sampun wonten tigang candra menika kaya wong kentir. Putu kula Lesmana Mandra Kumara menika sampun wonten tigang candra menika kadedene wong kedanan. Awit gandrung kapiandhem kalian sawijining putri saking sawijining negari. Sareng rikala semanten kula dangu sinten ta putri ingkang duka saged ngrupaken bebeteng jiwa kasatriyanipun putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Piyambakipun Pak caos atur. Caos suninga, caos priksa dhumateng ingkang bapa ing saka lima bilih ingkang dipun kandrungi menika putri saking negari Ndorowati. Ingkang wewangipun Dewi Purantawati. Mila sowan kula menika kula nuwun sewu. Sepisan menika kula wau nanjaken menapa pancen estu paduka menika kagungan putra ingkang sesilih wewangipun Dewi Purantawati nudheng ndungkap angka kalih. Kula nedya amboyong dhumateng putra paduka. Putri paduka pun Dewi Purantawati. Waleh-waleh menapa sowan kula namung badhe ngebun-bun encang jejawa sonten. Sowan kula namung badhe ngemis dhumateng paduka anak Prabu Kresna. Kresna paduka paringaken putra paduka pun Dewi Purantawati nedya kula boyong. Kula dhawuhaken wonten kesanipun putu kula pun Lesmana Mandra Kumara nggih anak Prabu. Iya, Kresna. Pancen bener. Rikala semono Bapak Mandura uga wis paring dhawuh karo aku. Uga wis njaluk iga pratikel kalawan pun Kakang ing Mandura. Kalamun napa pancen bener. Si Adi kuwi kagungan putra kang sesilih Purantawati. Jernyatane pancen iya. Pun Kakang dhewe sing wis mangerteni, pun Kakang dhewe sing ngawuningani yen to si Adi duweni putra ya anakku Purantawati. Mula Kresna gandeng praptanmu, praptanipun Kakang kelawan praptane Begawan Bapa Mandurna iki ana ngersaning si Adi ora liya mung bakal nyuwun. Nyuwun ngersane si Adi Ndorowati waleh-waleh apa paringna, paringna Yayi. Paringna dimen Purantawati diboyong dhaup karo Semana Mandra Kumara. Nalika semana supayane si Adi Ndorowati bisa ngraketke paseduluran antarane negara Ndorowati lan negara Ngastina. Bisa ngraketke daging kang pisah luntumke balung ingkang renggang. Kula kang saka kuwi Yayi Kresna taturi paring dhawuh yen to diparingake pun Kakang sartane Bapa Mandura ngaturke panuwun jernyatane wis tetulung marang kahanane anakku Lesmana Mandra Kumara. Nanging yen to ora maringake sababe apa ndak jaluk katrangan sing gumathok Yayi, Yayi Kresna. Banjur ingkang puspita kasiliring samirana mrek sekar kadung mangambar ko ngas kandhanyo maweh rara sertaning driya Nuwun mangke Bapa Remban sartanipun Kaka Prabu Baladewa kula nuwun sewu. Kaget sotaning penggalih kula sareng paduka paring dawuh bilih rawuh paduka Bapa Remban Durna sareng kaliyan Kaka Prabu Baladewa menika nedya amboyong dhumateng anak kula pun Purantawati. Kula nuwun sewu. Mboten kok ateges kula mboten ngeparengaken sartanipun mboten kok ateges kula mboten ayogyani dumateng menapa ingkang dipun pikajengaken anak kula pun Lesmana Mandra Kumara. Nanging ing sakmangke kedah wonten petangan ingkang ganep saking antawisipun tiyang sepuhipun calon temanten putri kaliyan Tiyang sepuhipun calon temanten kakung menika kedah wontene tanganipun. Wah, lah mesthine ngaten. Mesthine kedah ngaten. Mesthine kedah hitungan rumiyin. Niku mengke ajeng iwuh, ewuh pirang dinten. Ajeng ewuh pinten dinten nanggap napa? Mau kedah wonten hitungane. Sanes menika bapa nemban ingkang kula wastani. Lho, lajeng napa nggih? Miturut ingkang putra ing Ndrawati pun Kresna menika tresna menika uruping jiwa ingkang suci. Nggih, tresna menika uruping jiwa ingkang suci. Kula sampun maring, kula sampun matur marsa paduka. Bilih ing sakmangke supados putra paduka pun Dewi Purantawati menika nedya kula boyong wonten praja negari Ngastina. Kula dhawuhaken kaliyan putu kula pun Lesmana Mandrakumara ingkang sakmangke supados saged sarambut saribit saribit kaliyan putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Nggih. Pancen bener Yai. Pancen mangkono kang dijangkah. Lan pancen kuwi pengangkah Yayi Prabu Duryudana supayane atmajane ya kuwi anak kula Lesmana Mandrakumara bisa dhaup karo atmajane si Adi ya kuwi si Purantawati. Mangke rumiyin bapa petangan kula gegaranipun tiyang tresna menika setunggal sanes bandha ingkang angka kalih sanes rupa. Lah nggih mula niku to. Amung ati pawitane luput pisan kena pisan mindhani mie lan mie goreng. Niku dudu panda dudu. Wah. Bareng wis sehat terus potongan. Terus diruat lagi. Menika tresna menika urupipun jiwa ingkang suci menika jumbuh thukul saking penggalipun piyambak-piyambak antawisipun calon temanten putri lan calon temanten kakung menika mboten saged dipun peksa, menika mboten tresna menika mboten saged dipun ken, tresna menika mboten saged dipun damel. Nanging kula ambali sepisan malih tresna menika uruping jiwa kang suci. Kula nuwun sewu menawi sakmangke Lesmana tresna kaliyan anak kula pun Purantawati, nanging anak kula pun Purantawati mboten tresna kaliyan Lesmana menika mangke mboten prayogi kedadosanipun. Menika mangke naminipun lelampanipun wonten tetembungan keplok tangan sisih tartentu mboten saged mungel. Nek miturut kula nek keplok tangan sisih ora iso muni mengke sing sisih tangan kula. Lho, mboten saged mekaten Bapak Urban. Jenyatanipun kula menika minangka tiyang sepuh namung saged nuruti dumateng menapa ingkang dados krenteke atinipun anak kula pun Purantawati. Tartentu ing sakmangke kula piyambak ingkang nedya nanting dumateng anak kula pun Purantawati supados sageta cetha aturipun anak kula pun Purantawati menapa purun menapa mboten dipun dhawuh dening Lesmana. Oh, nuwun sewu. Menawi miturut kula kok nek ajeng etungan tresna ngoten niku kok ruwet. Etungan wong rabi niku ruwet. Ning miturutipun Begawan Durning Sukalima menika wonten cara tersendiri kok, Ken. Duh, menapa? Ah, menika sepisan kedah nentokaken weton. Niku. Nggih. Niku diitung. Wetone putra paduka pun Purantawati dina napa? Mengke diitung kali wetonipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Mengke nek misale diitung tiba 4, tiba 9, tiba 23. Niku ing samangke badhe nuwuhaken katentreman antawisipun Lesmana kaliyan Purantawati. Nggih, nanging kula nuwun sewu. Sedaya menika lak namung srana lantaran nanging ingkang baken menika namung gumantung kados pundi anggenipun nglampahi manggun bebrayan ageng. Kula nuwun sewu. Menawi petangan kula tiyang tresna menika sanes bandha sanes rupa, nanging ingkang sepisan menika karep utawi niat. Karep utawi niat. Nggih. Menawi tiyang kakung lan tiyang putri sampun wonten karep ingkang cocok lan mathuk nedya kepingin mangun bebrayan ageng selawasing gesang menika ing sakmangke kantun sarana ingkang angka kalih. Sarana ingkang angka kalih menika napa? Gagaranipun ingkang angka kalih inggih menika pun tekad. Tekad nggih. Tekad ing ati, krentege ati, anggenipun kepingin nglampahi kados pundi menika sampun dipun penggalih. Anggenipun nedya nglampahi bebrayan ageng kados pundi ing pangajengipun menika sampun dipun penggalih. Urip sak dina-dina menika sampun kapenggalih. Niku tekad. Nggih. Ingkang angka 3 inggih menika pun kenceng. Lho, sing kenceng napane? Sing kenceng napane? Nuwun sewu to. Menawi niat kalian tekad sampun mathuk lan sampun nyawiji dados setunggal, tartemtu menika kedah dipun kencengaken. Dipun kencengaken? Nggih. Inggih menika ugi dipun taleni, ugi westani, dipun kunci penggalipun. Sisetar ngaten? Nggih. Nggih ngaten niku caranipun. Cara nggih kula nggih ngaten niku. Nggih. Mila saking menika Bapak Nemban kula nuwun sewu. Kula mboten saged caos atur wekdal punika. Ing sakmangke kula nedya nanting dhumateng anak kula pun Purwatawati. Sabab nawi ing sakmangke ngantos kula meksa kaliyan anak kula pun Purwatawati malah mboten prayoga kedadosanipun Bapak Nemban. Sigra-sigra yen marmana gonco sigra ngrakit nawang sesangga. Nalendra mbek marwa sing sanggatri gumulung katri gumulung mangrompak ing wadya. Kurda-kura reka kiri kiri kura nanggono magawe kelarira wang wang ong. Kidemadaning kawontenan wasiwakan negaring Ndrawati nalika semanten dados tinte madaning kawontenan datan wonten gudhangan ingkang obah samira datan mampawit kaperbawan Sang Nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna kanggo semanten lega nganti kaya pratima golek kencana kasaruke kenjaba piyak karsa tengeping purwa kawasiban bono amuk apa to kadadi darunane ora ana mancan ingkang medal saka rangkeng gajah medhun saka wandra kejawi amung sowanipun tusan saking Karang Tumaritis atmajanipun atmaja ragil saking Lurah Semar Badrane saking Lurah Bagong repeper-pepe ya pindho sata metar gagah kang samya mulat mangrombeng para kawula kancana dayah piyak-piyak njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan. Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana ana bali lumut ambrek ganggeng awita dedenceng-dencengan Duh, buyuk nah. Padahal mangkel aku. Ponokawan Bagong. Apa? Lho. Bagong, Nun. Sapa iki? Lho. Teko-teko kok nesu-nesu. Wah. Wah, lali nek wis tekan ora krasa. Sinuwun Ndarawati, ngapunten nggih sinuwun. Iya. Ngopo kok teko-teko kok muring-muring kaya ngono? Kula niku mangkel sinuwun. Mangkel sebabe. Wah niki wajeng mangkat teng mriki niku kula padu ro gareng sik. Lho. Padu perkara apa? Perkara rek. Lho. Kula ajeng mangkat mriki kok kula goleki rek kula ora ana. Wah, disak gareng jebule. Mongko pun kelong agah. Jan nglarake ati mula kula tekan mriki ya telat. Kula kebagian saron nomor 3. Iya. Ora apa-apa, nggih. Neng pun kula ijoli kok sinuwun. Iya, ora dadi ngapa nggih. Ngapunten nggih sinuwun. Wajan kula ki angger mambu wong udut murah ki ngenten iki. Lho. Lah kok teko-teko lok iki apa to ki kraton kok ambune hits. Ora kena ngono kuwi, Bagong. Wah, mboten napa-napa. Padha kanthi slamet tekamu. Wilujeng pangestunipun. Sinuwun Ndrawati, ngapunten radi watuk. Iya. Wah, karang iki usume. Ora apa-apa, Bang. Nggih, wajan kula ki nganti mangkel tenan. Ket sore mau ki kok jan. Ora turu sedilit kok ora iso. Kok digugah watuk, wae digugah watuk, watuk ki sapa? Bojo kula ya udu. Tunggal kula ya udu gugahe. Gugahe sithik-sithik cekrek, sithik-sithik cekrek. Ya pancen kudu ditampa mbok menawa kanane lagi kaya ngono. Lah nggih, lagi kaya ngoten. Iya. Wilujeng sinuwun, bekti kula kunjuk sinuwun. Iya. Bagong pangestuku tampanana. Nggih, kula pun ndengga jimat. Napa kepara estu? Kula sowan wonten negari Ndrawati. Lho lho. Apa ora nyawang? Lho, oh iya, Dik. Wah, jan wis ora. Wah. Suwe ra pethuk ki terus kaya-kaya malih, maneh kaya bataku kok. Sirah-sirahane dadi kaya ngene apike. Anggepmu apa ngono? Mboten-mboten sinuwun. Pangapunten, pangapunten. Kula menika pancen watak kula menika gerculku marusul. Iya, nggih. Srogal-srogol mongko sak omongan-omongan kula niku tanpa arti, ibarate kula niku ora ana tedheng aling-aling. Iya, lah nggih. Lah lajeng pripun menawi anggen badhe mewujudkan infrastruktur ingkang sae menika kados pundi? Bagong, nun. Panjenengan ingsun iki bingung kelawan apa to kang dadi wigatine? Sira iki sowan sore-sore mongko tanpa timbalan. Lho lah nek niku wis cetha, kula sepisan mriki jeng nyuwun proposal. Lho. Teng dusun kula enten kegiatan lomba bersih dusun. Lho, ana kaya ngono kuwi enten. Kula sowan kula sepisan ngaturaken sembah bekti kula kunjuk dongkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, ning pancen sowan kula menika dapur dipun utus dening kadang kula ing Kapetrukan. Lho, sapa? Kakak Petruk Kanthong Bolong. Kakak Petruk kuwi sapa? Petruk Kanthong Bolong, aku kudu tambahi kakake kok ora mudeng. Kakang kula kadang kula inggih menika pun Petruk Kanthong Bolong nggih Sisura Gendela ya tontong crot tontong sot tontong sot ya bel geduel beh niku sinuwun. Rikala semanten Petruk niku kula niku didangu teng omahe Petruk. Kahanan kula niku agi ruwet-ruwete, awak kula ya lagi ngregesi, watuk kula wis ora karu-karuan, ra iso meneng sak omah kula niku anti kaya rumah sakit. Iya. Njegok kabeh. Kula dijeluki Petruk di WhatsApp. Gong kowe rene oleh tulungono awakku nek kaya ngene. Kula dugi mriku niku Petruk pun mboten enten teng kasur. Lho. Sebabe nguyuh. Teng jeding. Dadi kula goleki lho, lha iki endi ta, Truk? Terus Petruk niku bali, weruh kula niku terus reka-reka lara. Mangka kula delok ya biasa wae, cetha Petruk ki gur ngelih. Sareng Petruk kula damelke kopi, kula ken ngunjuk, Truk eneng apa kok tiba-tiba ngakon aku kon teko rene, kananku ki ya lagi ora baik-baik saja, neng omah ki batihku ki ya kaya ngono kahanane. Gong aku ki lara awakku. Rasane kaya mrithili, Gong. Lho, cetil sisan apa piye kula ngoten niku kula malah sampluke karo Petruk. Iya. Lah piye, Truk? Pamijetke ora nek dukune ora ayu trima ora mijetke. Nek gur tuwek-tuwekan moh ngoten niku. Samblek sisan kowe, Truk. Modar ngono sisan, Truk. Kula ngoten kene niku Petruk terus gelem guyu. Iya. Nggih. Ha terus Petruk matur alih kula, Gong. Aku lara ki jane ora kok merga imunitas tubuhku sing ora kuat ngadepi kahanan pacoban sing saya abot ki babar sari, babar pisan. Babar pisan ora. Ning merga pancen aku kaya ngene iki, aku lara iki merga nalikane dhisik ana sing tau janji karo Petruk. Aku tau dijanjeni ning seprene mung dadi uni tok urung kasembadan. Lho. Lah sapa, Truk? Aku tak krungu sapa sing tau janji karo kowe. Njanjani apa karo kowe atik ora disembadani, atik kali kebangetan trimen. Tak bukake korine, tak dodoke lawange, tak kinange gambir karo suruwe. Lho, kuwi tembunge wong nglamar. Oh ya ora sida, Ding, kosek. Dereng tekan ngriku. Ha Petruk ngoten iki. Aku dhisik tau dijanjeni jaman nalikane pustaka Jamus kelima sada karo senjata cakra ilang. Aku tau dijanjeni karo Sinuwun Ndorowati merga dhisik ana sayembara. Nek sing iso nemokke nek wedok dipek anak, ning nek lanang dirabekke. Hamila saking menika Petruk nuta kalih sampeyan sinuwun. Nuwun sewu lho niki. Mboten kula kok ateges ngundak-undaki pawarta. Iya. Merga sakniki niku enten perkembangan berita niku lho. Apa? Ah, undak ing pawarta. Contone teng kidul dusun ana kabar ana ula gedene sak jempol, kabar tekan tengah dusun ana ula gedene sak lengen, kabar tekan lor dusun ana ula gedene sak glugu, kabar karo kasunyatan pun mboten padha. Mula saking menika kula niki arep ngaturke napa enten-enten lho kula prasaja blaketang terus tegang terang. Blaketang terus terang. Blaketang terus terang. Kula matur kalih sinuwun Ndarawati ben mengke mboten enten tetembungan hoax. Iya Bagong, hoax. Nggih, sampeyan rasah nirokke wagu. Ratu kok muni hoax. Niku mula sowan kula waleh-waleh napa? Gandeng Petruk pun cethok ngaten niku, niki janjine Petruk ajeng ditagih kalih sampeyan. Sampeyan tau tate janji napa kalih Petruk? Cobi kula tak mireng dawuhe sinuwun. Jagat pangestu ngara ya Ndara jagat Bagong. Nun. Pancen nyata aku nalika semono janji kelawan Petruk. Duwe punage kelawan Petruk kanrong bolong. Nggih, napa niku? Yen to sapa sing bisa nemokake pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada nalikane dicolong karo Dewi Mustaka Weni, yen to lenang tak dhaupke karo atmajaningsun, nanging yen to putri ndak pek anak. Lah mula niku gandeng Petruk niku lenang nuwun sewu, mosok Petruk kaya ngoten wedok. Petruk cetha lanang kok ya gelo trukul ning irung barang kok. Mila kula cobi, cobi jenengan ajeng ngrabekke Petruk mboten. Mengko dhisik Bagong. Panjenenganing sun bingung. Lho, bingung sebabe pripun? Bapa Rembandurna rawuh mrene uga bakal ngayonake kelawan anakku. Ingkang rikala semara ndak janjekake kelawan Petruk. Lho. Do teko mriki to niki? Iya. Nggawa gula teh mboten? Tiwas teko teng ceruk ora nggo gula teh kebangetan. Niki Begawan Durna niki? Iya. Ajeng nglamar putrane sampean? Iya. Walah. Lajeng dingge napa? Wong niki, wah niki niku pun dijarane. Ha, aku nek kae wong malah ngrekoso. Wah, Bagong ora kurang ajar kowe. Aku sowanku mrene iki nglamarke kelawan putuku Lesmana Mandra Kumara. Ora ngaten lho. Wah ya wis, sing cetha ngendikane iki dadi men ora salah paham. Bapa Rembandurna rawuh mrene ngayonake kelawan atmajaku Purantawati. Bakal didhawuhke dening anakku Lesmana Mandra Kumara. Sik. Sik sinuwun. Tak rada maju ndak krungu sing kawogan. Iya. Ngapunten. Cobi to mang penggalih. Nek sampean maringke putrane sampean Purantawati kalih Petruk, kula saged njamin. Bar niku Petruk dadi juragan sugih. Lho, sebabe? Lho, warisan saking jenengan. Kowe ora edan lho kowe. Ora edan anggepmu apa? Mboten to maksude niku ngeten Petruk. Petruk niku arep disawang tata lahir jan kere. Ning batin niku ora duwe apa-apa. Anu ning batin niku niku teng pedukuhan kula, teng Karang Tumaritis niku Petruk niku mandor lho sinuwun. Cobi to mang penggalih. Petruk niku nek ditaker kesugihane karo Lesmana Mandra Kumara, nuwun sewu, mboten enten apa-apane Lesmana niku. Pancen nyata bener Lesmana niku bagus, Lesmana niku sugih, cetha putra ratu negara Ngastina, gong binantara pinunjule ngapa-apa. Ning napa sampean tau weruh anak ratu kok golek kodhok? Napa sampean tau weruh? Coba anak ratu kok buka tambal ban. Coba anak ratu kok dodol sayur esuk-esuk. Coba menawi sampean penggalih niku napa normal ngoten niku napa normal? Ha? Nek niku nek ngejane mboten Lesmana niku Lesmana niku ngejane ora kentir nuwun sewu niku malah mengke mboten prayogi dadiane nek putrane sampean mang serahke kalih Begawan Durna. Tur nuwun sewu sampean nek ya mesti wis pirsa dhewe. Lesmana kuwi bola-bali arep nggayuh wanita mbok sapa wae pisan to nek wis ana sing kasembatan mang kethok ilat kula. Ora ana. Nalikane arep gayuh Dewi pergi mati Pergiwa, Pergiwa kalah kali Ndara Gatotkaca. Nalikane arep gayuh Ndara Sri Kandi kalah karo Ndara Janaka. Kalah sakabehane. Coba niki mengke nek ngasih duel kalah karo Petruk ngisini-sini. Mula ning nek sampean maringke ingkang putra pun Dewi Purantawati alih Petruk mengke malah seneng uripe. Najan to Petruk niku ora duwe apa-apa, sing penting bahagia. Lho cobi to, Petruk niku dagelan kondang. Ya, job bintang tamu nek mboten 3 yuta mboten purun Petruk niku. Ngarane kaya kurang-kurange jatah rokok sak slop lho, kurang pripun. Petruk niku ene ngemane niku. Nek sampean nganti maring kene Begawan Durna, gelo sing getun sampean dhewe. Cobi mang penggalih. Petruk niku sugih ning luwih sugih Petruk Mbang Lesmana sinuwun. Durna panalinganira lumajaring ratri. Lenenggak jangkanira kapisanan. Oh, lole lole. Astaghfirullah sila pertapa sumarane sumarane Allah Allah. Apa lole lole apa kowe? Begawan Darna, Durna anu Begawan Durna. Methuke leh kula. Wah, Bagong paripaksa aku sing kudu menehi wangsulan karo kowe. Nggih, mboten napa-napa penemban. Jernyatane sampean teng mriki niku nggih priyagung, sampean teng mriki niku ora mung patung. Sampean teng mriki niku ya wong, dadi sampean ya bebas berpendapat napa-napa niku sampean bebas. Wah, sajak gawe lara atiku krungu aturmu karo ngersane anak Prabu Ndarawati. Sing kandhake yen to Lesmana kuwi najan to anak ratu nanging duweni kekurangan. Najan to anak ratu nanging duweni ciri gethek. Kowe muni apa mau Bagong? Kowe muni apa? Cobi to. Kula niku lak mung muni sak nyatane. Lesmana niku kentir tenan apa ora? Hah? Lesmana niku kentir tenan apa? Heeh. Heeh. Lho, lah kene. Gene sampean ra trima. Ning ora samestine kowe matur ngersane anak Prabu Ndarawati, merga iki dipriksani piyayi akeh semene ambane. Lingsem yen to ngasih piyayi semene ambane padha ngerti yen to Lesmana duweni watak kang kaya mangkono. Lho, nuwun sewu, Lesmana kentir niku ora mung didelok wong kene-kene tok. Ning Lesmana kentir niku pun tekan manca negara. Cobi sampean penggalih. Cobi sampean penggalih. Bapakne niku bapakne Lesmana niku pancen estu ratu sing sugih bandha bandu seprapat jagat. Ning nuwun sewu, anak-anak siji kapluk. Kelahiran 95 ora iso ngapa-ngapa. Cabi to? Cabi. Prabu Duryudana ratu sugih bandha bandu kok sing di tabuh siter. Ora ngawu gawar ngawur. Wah niki tenan niki nyata jaman krawitan PKK riyin. Kula kalih sinuwun Duryudana, si sampean nyiter nggih sinuwun. Ya Bagong, wonten. Terus mereka nyiter, nyiter niku dikencrung, cring-kencrak, cring-kencrak kaya wong ngamen niku lho padha anggepe apa. Kula sengene sampean kuwi pripun? Seniman niku ora ngoten niku. Niku bapakne Lesmana. Lah anake saya kentir melek. Anake saya koclok melek. Nek sampean arep ngerti coba saiki. Coba saiki to. Lesmana niku pendak-pendak sore mengiriti wong wedok. Kathoke cendhek-cendhek dhuwur dengkul. Digawa teng kesatrian. Terus lampu nep dinepke lawange terus swara lagu stuk stak stuk stak stuk. Wow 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 si gundule atos ngoten niku barang niku. Terus ombak wah sampean iki ora tau ngerti kahanane putune sampean kok Mbah, Mbah. Ning Purantawati mesti nek digawa dhaup karo Lesmana Mandrakamara mesti bakal iso urip tentrem tiasing bagya mulya. Urung karuan. Urung karuan. Sing nggo garan Lesmana apa, ha? Sing gegaran Lesmana apa? Sugih. Bagus, Pak, bagus. Lesmana ki bagus ya ning ora tau sikatan. Cobi mang penggale, ban pancen bener bagus Lesmana niku bagus. Ning nuwun sewu. Sugih nggih, sugih nggih. Ning nuwun sewu nek nganti Dewi Purantawati kok rabi Lesmana bahagia ming tata lair tok ning batine grates. Mergo duwe bojo ora iso ngopeni karo wong wedok. Ning nek kalih Petruk arep ora ndek apa-apa, ning nek saben dina mesem guyu, lah niku bakal mewujudkan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Niku Petruk niku aja sampeyan anggep cepete, Petruk niku aja manganggep wong kere. Petruk arep kaya ngono ning lemahe Petruk, tegalane Petruk niku pirang-pirang hektar. Niku nek nggo ngguruke ndase sampean turah-turah. Bagong ora edan, wis meneng kowe. Lho, kowe wani karo Nata Mandura. Wani apamu sing tak wedeni? Tuwa aku mbangane kowe. Arep kualat ora iso, meneng. Ora meneng jejeli kaos kaki kowe. Wedan. Lha kok dadi ngewel, ngewel kowe. Oh, pendeliki kowe. Aja aja ngono kuwi kowe. Wah, edan. Lah kok ponokawane kok ndrawasi kaya ngene, ndrawasi. Lha sampean ra trima, sampean ra trima apa piye nek kula ngelek-elek Lesmana? Wah, mesti aku ra trimake. Kowe kudu bali, ora usah ngayonke karo Purantawati. Kowe kalah. Kowe kalah dhisik karo Begawan Durna. Bagong kowe kalah dhisik, kowe bali wae. Kowe bali wae matur karo Petruk. Kowe matur karo Petruk. Ora usah ngayonke Purantawati, Purantawati arep rabi karo Lesmana. Purantawati wis arep rabi karo Lesmana. Purantawati wis arep rabi karo Lesmana. Kowe bali wae, kowe bali wae. Sik, sik, sabar, sabar, sabar. Iki tak matur karo Sinuwun Kresna. Kula purun bali ning kula nyuwun ijol nyawane Petruk. Lho, lire piye? Lah merga niki wau Petruk mun omong, "Gong nek ngasi kowe bali rene ora karo Purantawati, aku tak trima gantung nang wit kacang." Ngoten niku. Coba arep piye? Coba coba sampean penggalih ngoten niku. Kula kelangan adi ijole nyawane sampean menemban. Aja takon dosa nganake sayembara. Sayembarane apa? Ngasi kowe iso ngalahke nglawan Begawan Durna. Aja takon dosa. Petruk kakon rabi karo Purantawati. Dadi ngasi kowe iso nglangkahi kuwandane Senopati Ndrawati. Bagong. Pripun? Jo aku. Ya ora sida nyilih kok. Ora iso. Gah. Aku gak melu-melu. Walah. Ngasi sampean iso nglangkahi kuwandane Bagong, aja takon dosa. Purantawati ndake Lesmana. Wah, metu jabawang. Lah. Kene iki kok gamping. Sayembara wis gek metu njaba, gek deng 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 deng. Limbukan. Bagong edan mboten edan anu gek pripun niku cerutu-cerutu niku mun kula singkirke. Aja ngawu gawar ngawur kae kadangku. Koko Prabu Baladewa kae pepundhenku. Lah rok kae. Nek kaya ngono pakartine. Pun kula teng mriki arep njaluk sangu, cetha sampean ratu tipis. Lho. Lah kok sak geleme dhewe kaya ngono. Coba to. Reti kula nyenuk ngeten iki niku jangan terus sampean Bagong iki nggo tuku raketang sak lencer. Lah ning apa enteni seprene kok ora metu? Iki apa kraton wedang ya ora ana. Ratu tipis. Apa kowe? Ora apa-apa. Gedhe to ora? Nggawa. Njaluk. Lho. Pira? 300 wae. Susune tak balekke. Tenan iki. Tenan. Wis to, kene. Tenan iki. Tenan wis ora percaya karo aku. Kowe iki wis kanca aku suwe lho. Yo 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 yo. Ah wis ngono. Edan Panakawan Bagong Setyaki wonten dawuh. Marata diage maju kok. Nggih, wis dawuh rawuh. Sing saya sing rukun, gotong royong nyambut gawe. Aja ngasi mengko ana regejekan antaraning Praja Ndorowati antarane Wadyabala Ndorowati lan para Sata Kurawa. Keparengipun tentremna kanan Praja Ndorowati jenenge Sanadya kondur medaton bubarna kang padha seba. Nggih, ngestakaken dawuh. Kepareng nyuwun pamit madal wasilan Koko Prabu. Lajeng kula kadhawuhan menapa sinuwun? Kakang Udawa babar pisan bubarna kang padha seba. Ingsun kondur daton nggih nyuwun pamit madal wasilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik kowe iso ora ana dawuh maneh Kakang Udawa. Purna gatining maranggilan. Arsa sangnata kondur daton jog saking dampar kencana. Kinapit gamparan gading kandharaken Sang Hyang Purban Jedi manggung ketanggung Jaka paloro-loro ingkang samya ngampil pacaning Prabon. Kawis saking Mandura tindaknya Sang Sri Naranata. Lamun katon saking Mandura kumebiyar candare kadya Sang Hyang Surya.